masyarakat Pabean Ilir. Coba Bapak Panitia. Bapak Panitia gede. Kesuwun wis ngundang Chandra Kirana. Matur nuwun sangat. Wis percaya ning Chandra Kirana. Spesial sing lagi panteng kabeh. Lawas kula pisan ora jalan barungan kieu lagi kelingan ning waktu wong loroan. Keluarga besar anak putu Mbah Buyut Datuk Kafe. Chandra Kirana. Bapak Panitia lan Ibu Panitia. Mimi Anita. Obai Studio. Mimi Anita. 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 Matur suwun sangat. Mimi Anita. Ning tengah wengi sun rangkul bayangane. Wangi ambune masih nempel ning bantale. Mama Anita, matur Mama nuwun. Anita. Bos Andri TV, Mamai Amut, Wong Tegur. Ngisi gawe ati sun kelingan, senyum manis gawe rasa sun kebayang. Terima kasih. Spesial buat Pabean Ilir, masyarakat Pasekan Karanganyar. Ning tengah wengi sun rangkul bayangane. Wangi ambune masih nempel nih bantale. Barang ambune ku indahnya ku ambu apa ya? Ya, mambu wangi ning anak. Oh kono. Bukan ambu sejene bae kita mah. Ya aku bokat mambu mangburem. Sing gawe kelingan ku ambune jan. Ya bener.
putih sun kebayang. Sayang kulane cinta pengen kage nokrani sayang sing duwe garangan Taiwan nokrani lawas kula pisahan nokrani sing duwe garangan Taiwan nokrani aduh sayang matur suwun sing duwe garangan